Lah nuwun sewu lho Gus Idam aku ora kok mintere ora wong saya yo ngaji ning kiai-kiai sepuh. Ngendikane nek jamaah kaya ngene iki malaikat ki teko kabeh. Nyatet kowe kuwi. Dadi kowe iki lungguh tok wis barokah. Ada ini enek malaikat kecilik. Lho tenan kuwi. Jam 4 ngadep ning asar ke enek masjid. Kuwi kira buanter penak ke. Malaikat langsung lho kenek bocah arep ngasar kok kira apik men. Wis bareng arep ngedukne rahmat barokah tit. Malaikate balik kecilik. Dikira cakriya mayare tip. Jere malaikat ngalih karo wonge ya teko. Ngerti kodhok apa? Ngapa? Kodhok ki nek mlumpat adohe sak meter. Ha. Iki nyabrang kali 3 meter. Ha. Le mlumpat ping pira? Nek mlumpat sak meter. Ha. Iki kaline iki 3 meter. Le mlumpat ping pira? Ya akeh. Tak akeh piye? Lah nyolot terus. Ayo ping pira? Kaline 3 meter nek mlumpat sak meter. Ya ping 6. Ping pira? Ping pisan. Kok iso? Nyemplung plung baru keteblung terus ngelangi ora mlumpat meneh tuh. Marconi, kedatanganku kemari untuk mengajakmu kerjasama seperti dulu. Kita berpetualang lagi. Maaf Kakang, saya sudah janji meninggalkan masa lalu yang gelap. Saya sudah cukup bahagia hidup seperti ini. Ngulat sarira hang rasa wani. Ilmu tuwa tok sing tak tone. Ngulat sarira hang rasa wani. Aja rumangsa bisa ngrumangsani. Ibaratnya kaya mawar melati lan kantil. Lamun linawaring tembung manis lumantar kedaling lati dadi kantil-kantil jroning nala ora nutut kowe. Iya. Sepira to gedene sengsara yen tinampa mung dadi coba. Terus wis kuwi tok ae. Lah kuwi tok to. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Prinsip apa, Dik? Wong udu njiki. Aduh. Prinsip tenan aku langsung teng ngene to. Aku coba. Tangga kula Mas Bayu. Pripun Mas Ida? Tukang becak. Heeh. Putrane hebat, dadi maling meneh. Ora. Anak tukang becak anake 3 sukses kabeh. Ya alhamdulillah. Sing mbarep neng gone rumah sakit umum Dr. Sutomo Surabaya. Nggih. Sing nomor 2 neng gone Universitas Muhammadiyah Malang. Syukur. Sing nomor 3 neng gone rumah sakit Bayangkara Kediri. Anak tukang becak. Nyambut gawe ning rumah sakit. Dokter. Medis dokter. Mboten. Apa? Neng kono yang becak deh itu. Neng arep pokoke neng arep dalan.